duwe ora ketemu temu pisan. Nyileh 100.000. Matane. Giti, goblok. Yo ngene iki lho jenenge urip gitu. Ora sik. Kowe lapor ning kene iki nyapo? Ya, Judul kok kene. ya seru dhewe ta uripku gaweane wis gor ngene iki arep nyapon weh. Kaya orang-orang cok. Alah serapopo lek aku ki. Antene. Pernyandi? Aku mlaku sore kok. Piye? Bocah enom ah. Ye. Serajaman. Umur boleh tua tapi jiwa harus tetap muda. Boleh. Awas. Iki ora tak cor iki. Kok sawangane pompe nak men to uripmu. Oh, wedor. Iki apa dige susah. Wis ngene iki dilakoni opo-onone. Jajal kayak rahasiane ya. Kayak rahasiane. Rahasia diwehi, rahasia disinggahne to. Enggak, Kuwi lho. maksudnya rumusnya ben carane bahagia. Rumus iki 2x akar 2 plus b. Sama dengan 0 yang modern guys. Danco salah uang ne. Wah, lucu nih tuh video nih Zanan. Kowe iki guyu apa to koyo wong gendeng lho suwe iki. Ya ampun lucu nih. Hei, ditakoni bareng. Wah, apa tuh dari rezeki? Kowe iki guyu apa? Lek ditakoni ngomong duwe cangkem ngomong ngene. Nyapa kowe iki? Nganu ki lho, delok apa jenenge channel Bali di channel. Apa lucu toh? Walah, yo. Konten-konten liyane yo kalah lah karo iki ya. Jajal kirimen iki. Linke ning HP ku. Oh iya, tak kirime yo. Hmm. Sik. Apa jenenge? Oh, Nur. oh iya Mas Nur. Yo kok iso Nur ngono lho. Janco. Ayo. Ya, cuk. Wong tuwek senengane gur numburi bocah jane. Hei, tolong iki lho. Oh iya, Mbah. Wale, aja montare. Waduh, montare ku lho tekan iki. Wale iki lho. Alah, Mbah, modaro.